Astagfirullah. Allah. Pripun Pak rasane, Pak? Alhamdulillah rasane plong, Pak. Plong. Pas di Batak wae pripun rasane? Diot gulune. Dugi pundi rasane? Teko bangkean ya, Pak. Kebanggaan. Oke, mantap Pak nggih. Nek masjid niku nggih celak jenengan masjid sing apik niku, Pak. Nggih. Celak nggih. Masjid napa namine niku? Original napa-napa. Oh, apik masjid. Tinggi wisata to niku, Pak? Iya. Ini kali malu terus tebe Pak ya? Malu. Nggih. Malu kathak sir-sir iki terang malu. Nah, tukang suntik sapi Margomulyo napa semen? Pun pensiun ketengane. Sing anu sing bare Pak sakdere Pak Kirno? Pak Teguh. Yang cilik? Nggih. Nggih niku sering kesinian. Nek ngene masih. Oh, television. Nyontek sapi teng griya to? Nggih. Saya sering brengosen. Nggih, nate kuwi iki. Wadahe Margomulyo. Nggih, tiane alit, Pak. Nggih. Pak Mugo. Nggih, Pak Mugo.